Pancen yang baru wong kae den sengit-sengit ora ilek. Ya wis. Pangestu modhek daluk. Gawe kisruh karo wong Mega Sumirat sebisa-bisa ketalang-alangin nang nyong bukan di klarasi ngebiye ya seteyeng-teyeng nyong ulah mangkan nyong tau diweling nang darantara Jabawar ngebutuh tenagaku gejuk lemah ping telutuli nyong metongol eluk tulung karo darantara Jajajal gejuknya. Ono power Narantar jangan turakan kawoningan kula nyuwun tulung ngaliping jenengan lu sebabi adik kula Semaradewa arep dipisah nang kali Tilam Sari lu jalarane disenengi kali Ratu Mega Sumirat jenengane Prabu Pandhawa niki jombar-obare kali Drona kaya-kayane menung senajeng mlebet wonten ing desa Bendagrowong sesaget-seget ajeng kula alang-alangi ning kula nyuwun tulung ngaliping jenengan budidayane kepripun ya sekali-kali kula tak nyuwun tulung aja semelan wong Semar iki gedhe darma bektine kelawan wong Pandhawa marang wong tuaku wis lumrah yen aku bakal paring pitulungan sak bisa-bisaku mangga papak prajurit darane Thank you.
tos. Dekat yo putulo para panjriting turangga esti terkata ingkang putra layu sape para toko gelablis lanat lagune jelik-jelikan. Sajurnya aku lagi pacak baris bakal jujuk kono matianing diso bendo growong. Lugu janji aku ketemu kelawan menungso ono sisike jenengan musopo yo jenengan kondorjo ondorjo yo. Lugu janji ke manggunang kene janji pepalangi ngelakumu genah kowe menungso sing arep ampiak awur-awuran kowe wadya bolo saka negara Megasumirat ora ditingali-aling aku wadya bolo saka Megasumirat balane Prabu Pandhawa ingkang dina saiki kepengin daup kelawan Tilam Sari anake Tonggoku. Tonggoku ora sanggup nugelake katresnane Semana Dewa kelawan Tilam Sari mulane kudu dipateni Tonggoku. Lakon desa Bendogrong dari bumi angus mulane dino saiki kowe minggat Ondorjo. Ojo dadi pepalang ing lakuku. Nganti kowe ora gelem minggat kowe melu-melu apa kang dadi karepe ngratu Gusti kok. Ah, kewes-kewes dadi batang. Ah! Oh. Lola.
Buaya, buaya, bus, lo, lo, hei, iya, hei, lo, hei. Asem ge bocah. Ketanggol aku. Urung kalah. Gede-gede lemu-lemu tenagane pah. Ora kanggo gawe. Ora nggon-nggone tok sing medeni. Wes kate benike melong-melong. Isine sake malah mung receh. Antar dadi koyo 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 koyo. Ganti anggon-anggon.
Agih utang. Hup. Boy. Hup. Bus. Bus. Maning alam mati maning. Mati maning, mati maning. Mati maning, mati maning. Mati maning, mati maning. Rubuh maning ala rubuh maning. Rubuh maning, rubuh maning. Rubuh maning, rubuh maning. Rubuh maning, rubuh maning. Mungsuh kok sawi reja. Untuk itu sawi reja betul-betul ini. Siki pro dewek antar jap. Iya. Sengit mangar kewenangan ratu gusti ini kayak drone kayak kone jingklak jengklok. Sengit banget nyong deleng nak. Dada ganti busana barang kayak mana kan. Durna boy biasanya murah mati kayak kakin bola kaya. Singin aja singinnya. Kami wanen. Ondol su. Mati mu nangin. Loh. Sawai. Semoro jiwa. Etian. Iki sinak kulit. Ayo, ayo, push, loop, ayo, hop, push, hold, push, hop, push, hop, hop, ah, twist, loop. Loop! Loop! Push the fuck! Hop! Play! Loop! Hey! Hop! Hey! Loop! Yup! Hiya! Push all in them! Fighting! Fight it off! Fight it! Hey, you crayo, crayo, Hey!
Hush. Rubuh maning ala rubuh maning. Rubuh maning, rubuh maning. Rubuh maning, rubuh maning. Rubuh maning, rubuh maning. Anjungkal maning ala anjungkal maning. Jungkal maning, jungkal maning. Jungkal maning, jungkal maning. Jungkal maning, jungkal maning. Semara Dewa ngarane pinter. Mungkin jelmo tanpa nak ini, abang itu meneng kau yaku, kau mantuku, mantuku sih sukses, apa dah ibuat? Ning nyong sing paling sengit pan maling drone kau, kau lahir sing paling, sih kepribadian ini kahikuk mirang na drone. Nyong panjeni ya jane ratu ne orang temen-temen sih ngobaru-baru genok itu drone. Ulane kepriwet carane mirang Madrona. Kepriwet carane? Jajal rikasingku sugih akal. Dina iki bling aku iki. Tegese ora duwe pikiran, ora duwe ide apa-apa iki. Peteng dedet liwengan iki aku. Ora mut. Jenenge error temenan aku iki. Lha kowe idene kepriwet? Nyong bagi bling. Ora ana sinyal. Lho terus kaya ki bae. Nyong duwe ingon-ingon jenengane Robert. Duwe ingon-ingon Robert. Endi kewan kewan. Undange ngalih Robert teh. Bet. Nah, ge Robert pengen ngerti. Robert, Oh, bukit pulau tu. Nyong jaluk tolong drone ke doyok koyok pati pati leren yang ngasih kecekel. Nah, sikit di sawang kang adoan kaya ngapa wirangnya drone ngoyu? Kaya ngapa wirangnya drone? Pada macam-macam, bawah, batang, bocor, Thank you.
wayang diumpetna duit diarah. Robet, pok. Wis kewajibanmu wis rampung. Demung maning. Nah, siki arep ngomong apa? Umpetane nang endi? Iye nang kene. Kok ketun kok kelirobe. Orang-orang bayu, orang-orang kan tiba. Ngoyuk, orang-orang. Nah, sih ngomong apa rane? Ya mau ngis nangkene. Gila gari urusan, gue mau ngayakin ngali, pak. Mundur. Ngali, tak mundur. Gue mau ngayakin melakukan kandang. Jujur, malejur. Kamera. Ngit nyong dhe napa lae drone kok. Ngawena bae polae. Gak ngopo ngene ngaso jendela. Ono pomoning minangkane pundutane Saibul Hajat, mau wis mandi-mandi. Jaluk lagu wis jamane. Mau enggak nglipur karo masyarakat kene. Surunge gara-gara kudu diseling ora ketang siji. Yo. Guru kaya kuwi jajal juga ora dadi wis jamane. Bye.
karo den gawene aja nganti disepelekna kalau para jurite wong saka negara mega suminat tondong isuk iso-iso ngoyo tak singkina iya aja nganti kala wis ya wata-wati nyontok ngawata-wati ana kuwatu nganti dicidra karo para jurite mega suminat cilaka ngono mangkat ya. Ayo, maju, maju, ayo, ayo. Enaknya balane Drona. Empani kalau pacul raine jebedak mangsa orang ngene. Orang bakal mundur sejangkah ini surat merata jaya meratain bagi bagian sasat wadah sakati ngarep sayur tamburi orang-orang yang ngarep mundur sejangkah tanji kawan kengene tok nakroto pekerotomu ngomong apa kuar-kuar kuar sambluk raine ya mambut ciu genah ke wong ngos mabok ya genah udah misi om aku tak mau kalau aku selalu dimadu aku tak mau kalau aku selalu dimadu ngalilah didi turwilah warna-warna bay apa lagu liane gue orang dayeng jajal ganja apa goyang dombret apa goyang apa aku tak mau kalau aku selalu dimadu aku tak mau kalau aku selalu dimadu jane wong kena domongi apa ora jane lanang apa wadon ciri kan ngali ngono pistule ya member mas kali mundur. Sampai
rotik daya. Mangar-mangar pasuryan yang lain dulu soko minggu sumirat Badowo jenengane nesune keliwat jalaran nyoto-nyoto kilurah togung diayomi kelaman kerandah ngamarto mulane babar sangsungane karso eling-eling Prabu Bandora tukang sekti mundro guno pun julinga papak tur pilih anding pilih bobot jalaran duweni ajin-ajin gundolo geni manggono nolak-lakane sang Prabu. Sang Prabu bisa nyembul geni kacarito kurang kaprainane semoro dewa kesembur mawa aji gundolo geni pejah naliko semanten babar pangandika sang Prabu bobo denyang durno kados pundi sumisih niki tetep sing dadi pepalang kula genah Semoro Dewa. Mungkin ngger Semoro Dewa ben mejah Ilam Sari gampile mboyong. Bener, bener, bener. Pun rampungi mawon. Pun dirampungi mawon. Kajeng.
Prihatin Mas Pogo micil sengkang rimengening Gusti kelungarindu tasangarnya omawur gambir melati omawur gambir melati Gulah Smaradiwa, Smaradiwa, apes temen awakmu ya. Embane nembe jodohan durung genep sasasi bewis ana sing gawe kisruh ya. Lah kowe disembul karo ajin-ajin gundolo geni sekang Prabu Bandowo remuk geseng dadi areng kaya iki. Ola kepriwe iki, Mbok? Ngur kaya iki nyuwun bisa ngomong apa-apa, Mbok. Ora wurungke mengko sing dadi korban ora mung Semara Dewa tok, klebu anakku mesti dadi korban. Ola Darantara jak kepiwur ibaratnya wong gawan iki krasa abot wis mbak rika dikepenak-penak nganah urusane rika urusi dewek kepaksa kiye Semaradewa tegal bali maring karang gumenggeng nyarep gendu-gendu rasa karo Rama Semar anak kahanan sing kaya ki apike kepriye nyong manut bawur bermoro rek menung sambreng aning kaswasi aning margo amalatku miswa andon selamat sing selamat-selamat rika sing selamat nyong nyong tak bali marang karang gumenggeng tak ngawak pun arepane adikku Semaradewa moga-moga jangan ana rubeda maning lari kalau marah iyo singotia timur iya
bodhane yang Durna kados pundi anak Prabu menika togok kalian tilam sari genah sang cobi mantingali wong wadon kok ayune kaya ngono nika. Ucok, nah niki kesempatan niki niki kadaran Semaradewa pun pecah pun niki niki pun dadi randa niki. Togok ngono dawuh Gusti wis ora sandadak warna-warna nganti kowe ora gelem ngulungake anakmu wadon bumi angus isamu bendugro mantumu semono tiwus mekaning pati sembur mawa ajiku Gundala Geni dadi batang mulane entuk ora entuk teboyong anakmu wadon iki monggo kersa sedaya kala wau purba kala ana sesing nang banding nglampahi niki ana kula wadon iki monggo kula mboten saged matur napa-napa Gusti. Kula ngi mboten saged matur napa-napa Gusti. Dilam Sari, kula wonten dawuh sabda pangandika Gusti. Manut tak boyong marang negaraku, mega sumirat kinarya dadi garwaku Pramo Sari. Senajan to kowe wis dadi rondo ora apa-apa, aku gelem. Aku gelem ngompo apa anane. Topen-topen Gusti. Menawi tetelong atus mengatakan kulo sagah kemamun nanging kulo nyuwun pepono utawa kudangan. Wis jalukan mopo. Watono jo jaluk temurun yang rembulan tak sembadani diri aku. Jalukan mopo. Wis jalukannya apa gari ngomong. Gari ngomong apa jalukannya. Nah. Mas. Tinggang gede ini sekebo-kebo. Nah. Pinten. Si gede ini setrek. Saged. Wis kari kondo. Punten. Kutangan kula namung setunggal. Apa? Kula nyuwun kutangan ki menika kethek putih ingkang saged tata jalma. Loh. Kethek putih sing bisa tata jalma sinten Anoman? Pun genah Anoman. Gir kaya kowe disanggupi mawon, pun sanggupi mawon. Ya wis, aku manut. Orang gantalan su aku teko mrening boyong nglawan si Anoman. Mula aku njaluk pamit. Wektu dina saiki tak goletane Anoman. Wis andon selamat muga-muga tenemu jodoh kelawan aku. Kados pundi bobo danyang Durna, ger jaluk tulung karo Anoman ora bakal gelem. Lajeng carane ngene. Pun bobo bakal munggah marang Pasetan Gondomayit, yo dandang mangore. Bakal ngigah ikuh supaya Anoman bisa manut kawan aku, suami. Mulane panjenengan kekanten kalian kula-kula tak minggah wonten ing Pasetan Gondomayit.
Sri Tinun langening pamia pusana maneka warna renggeng kencana retna ambra bendera layur kang komitir sindrang tandra sing mah roto sirno kumaraning wiyar mangyan kumlebeting tuju suprasto kayu kang ngabratal puspita panjraking siti uron-uron mawur kang kati yuping kunarmane semoro diwo bablas yang ngarang gumenggeng nalika semono sang Prabu Bandowo kelawan Danyang Durna jujuk ning pasetan Gundumayit jalaran tilam sari jaluk udangan wanara seta sing bisa tata jalma mboten kocap sinege ganti kang winuwus gancaring carita karana nebake ingkang cedhak nyedhake ingkang tebih nunggil manggung sanes manggenan kelebu sering ngelakon ingang wonten bundi ingang wonten pasetran gundu mayit bedari durga kepara lenggah wonten ing tinangkil rinubung sang yaning para putra datan kantun juru meo ono tamu Danyang Durna gemebiar candrani Tak boleh berhenti, merasa
ingkang wonten pundi? Ingkang wonten pasetran gondo mayit. Yukah iangan dandang mangori. Nyoto ing mriku panggonaning lembut. Ilu-ilu pripayangan Banaspati genderwo. Kowe mek kuntilanak baju barat. Panggonane setan. Sinten ingkang kepare lenggah wonten ing tinangkil? Ingkang nami Betari Durga. Ratu ning lelembut. Dadan kandhun pisawanan ingkang putra Prabu Nilosrati. Dadan kandhun ugi pisawanipun Abdi Kinasih ingkang nami Jurumela. Kangge jroning nala Betari Durga dalaran ana tamu pujangganing Kurawa, pujangganing Pandhawa Banyang Durna. Ingkang semampar minggah koneng kahyangan dandang mangore. Sigro kebabar pangandika Betari Durga. Bapak-bapak. Kumbayana. Lungguh sing kepenak Kumbayana. Ucuk. Sendika ngeswaken jauh. Iwang Betari. Pasarone. Sunto miling mangulati puspito endah amedem kang warni ame daring taman banon sekar warasiki Sekopet wong wilahi ngawi kenam sekaring pawono langgeng. Lugo iki ingsun waspadake kaya dene Kumbayana sing menggah ana pasetran kundo mayit. Kumbayana winantu saka karahayon Kumbayana bujung. Lole-lole tigandil bundune kisa Iwang Betari pepunden kula. Pikando berkah pengesunipun paduka swanipun kula pun Kumbayana lulus raharjo lir ing sambikala. Kulo ngaturaken sembah sungkem kulo katur paduka Iwang Betari. Patompet Kumbayana. Wis tak tampa pengestring sunamanana. Kulo tampi dadosaken jimat. Lungguh sing kepenak ngestuaken dawuh. Nilosrani anakku semono ka bodho becik. Nun inggih, Ibu pepunden kulo. Pikantuk berkah pengestripun paduka swanipun ingkang putra kulo pun Nilosrani mboten wonten alangan. Kulo ngaturaken sembah sungkem kulo katur paduka, Ibu. Yo wis nek tampa pengestu ing suntamanana Nilosrani, kulo tampi dadosaken jimat. Jurumeo,
Mula wajin hewet nu pengen ikut mati. Semono ku foto peti. Enggak su penjeringan handbot di mana nalangan. Mula ngat urakan semah atur manungku peti. Wis tak tompok suruh meyo. Putih upang istring sunbeh tampa nono. Mula tapin hadusakan himat. Lugu sing kepenak. Nggih, sampun sing kaya wiwit wae kula. Atopat-opat. Kumbayana katimbalan. Ora tau-taune lho kok kowe munggah marang pasetran gondo mayit. Suwanda ternganggo mawiwara saturunge ana apa jane Kumbayana? Ana peteng dudu ratri. Ono padhang adudu raino.